Rapi, rapi, rapi. Ya, wis tak dongake sehat ya. Ya, ampun. Periksa HP mana? Ki periksa apa, Mas? Oh, cek HP, nggih. Wis dijukuk gede, Mbak. Oh, baru ngisi, nggih, ngisi sik. Oke. Iki ora oke kok, Mbak, engko gedhe paling ming 3 liter nggih, Pak. Hah? Lho, ora 3 liter toh? Oh, nggih. Ya. Oke. Oh, ndak geser, Mbak. Yo. Wah, iki lara banget lho, Mbak. Iki lara banget, Mbak. Awas, siap-siap. Siap, dong. Mbak. Wow. Waduh, ya. Malah mati aku. Wah, gudres-gudres gede ya lo. Lebih menakutkan Pak Gubernur. Nah iya, gudres-gudres gede. Wah, lu meracas sih gede oke banget ya. Pira Mbak? Oh, mengono kuita. 13,6. Lolos. Rapi. Situ rapi tiba-tiba. Terus sama pembeli, wis. Oke. Oke, Bapak Ibu, teman-teman terima kasih yang mau rabi ya, selamat rabi. Iki seneng, iki Mbak iki seneng banget ya, ketoke wis ngempet Surada suwe.